Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kundha Manik, Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra, Kakang Resi Narada. Werkencong warudayang pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Lha nuwun nggih, Di. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal. Asung pambakenipun Paduka Kyai Prabu ing Suralaya. Ing tumanduk dhateng Raka Sidi Pangdaludal akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngesa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Kakang Resi Kanika Putra, kawula non sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ingkang Raka pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kundha menika, Di. Apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra prayoga nunggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng Pukulun sembahan kula. Indra Ulun Tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu Ulun Tampanana. Lha pundi nggo jimat paribih. Dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka Pukulun. Amawahana kabagyaning gesang kula Pukulun. Prayoga nungglir ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayoga nungglir ngadhep ngarsa ulun nggih Yama Dipati. Haulun nun Pukulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap Pada Paduka Rama Pukulun. Iya, Yama Dipati Ulun Tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Yama Dipati. Lha pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan tatanen sangganing para wadyabala kang padha gantung sibu lan sangganing para Jawata widodara-widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigatining pepanggihan jroning kayiwangan. Ngestu padha dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban Pukulun. Iya, Yama Dipati. Kaya mengkono ingkang dadi atur kita ndadekake marem penggaling ulun. Prayoga nunggunira ngadhep Yama Dipati sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati Rawadi Pukulun. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Mesthi kemawon kejut raos sing manahipun Kakang Narada. Dene dinten sakmangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Kakang Resi Narada. Kagiat raos sing manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tumunten kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Marti Kundha. Namung kemawon andadosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani. Menapa ta sababipun dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang belen hataten ingkang sampun? Menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para Jawata? Menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa? Di mugi parang ambabaran ingkang sejati. Ingkang Raka Sidi Pangdaludal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Mestinipun Kakang Narada kejut ing penggali krana dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun namung kaprawasa dhateng hawa benter ingkang sumundul wonten ing kayiwangan. Andadosaken gara-gara ning kayiwangan geger sangganing para widodara-widodari, para Jawata, para dewa, para dewi sami pados margining ingkang tentrem krana panas ingkang sampun nerak dhateng kayiwangan Suralaya Kakang. Menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau
krana dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Rada paring dawuh. Adalah. Nyuwun pangapunten, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges ing Raka Gusti Bangdal menika mboten purun. Munjukaken sapa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala. Mugi andadosna ing kawuningan pandangon Paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangon. Leripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih. Krana Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa, nalindraning para dewa. Sampun malika wujudipun titah sawantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan hawa panas sing sumundul wonten ing antariksa kemawon Paduka dadak ndangu dhateng Raka ing Sidi Pangdal-udal. Kakang Rada, punapi? Nadyan ulun menika dados nalindraning para dewa. Nanging mugi andadosna ing kawiningan ingkang dados kami tuwa kayiwangan menika sinten? Kula, Di. Mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangaosipun kami tuwaning kayiwangan ing angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman. Teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Rada kedah batang cangkriman. Samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Mekaten, Di, inggih. Menawi telah mekaten radi majengaken kula ngabiyantara. Supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan mekaten Kakang Rada kula sumanggaaken purbawasisa wonten asta Paduka Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih, matur sembah nuwun, Di. Handrah ingkang Pusitorum Asilring Samirana mre Sekar kadung ngas dandanyo maweh raras renaning driya andadosna ing kawuningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho, Di. Adi Guru kedah emut. Inggih Kakang Rada ingkang sepisan. Gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayiwangan. Mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumunten Paduka Adi Guru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing sela Kandhawaru binangun. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika boten wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng ing damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi boten wonten angka 3 satriya ingkang lerek keprabon mongko tumuli ambrah emutan. Ah menika
Menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli Brahmana menika saged dadosaken kagegering Kayuwangan Suralaya. Dene angkang 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun para Jawata. Titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih Padukadi Pramesti Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing Kayuwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Inggih. Wangsul wangsul tuwin pinten-pinten lelampaning sampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi boten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Resi Pangdal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok Kayuwangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang Raka dereng saged andhadhaki miwah ngertosi dhateng dumadosi lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang. Kasinggihan mekaten. Lah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi boten mangertosi, Kakang. Sampun kula tiling-tilingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara ewadene boten kelampah tuwin boten saged minanggihaken. Mula ing saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Rada menika paring cecala obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Rada. Dalah. Lah menapa iki iki? Menawi tela mekaten kedah para Jawata Tridasa Wataknawa sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi denungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Rada. Kakang Resi Kanika Putra sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados gara-garaning Kayuwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali Kakang Rada menika wonten titah ingkang abiyantara nanging sireng kula waspadakaken jebul menika titah Pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi boten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayuwangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sowaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersaning Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangle iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sowaning Kayuwangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayuwangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing Kayuwangan Suralaya. Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konja Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun. Karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan
ingkang anjaka ning Kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayuwangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Kencang warudaya Mbak Pak Pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Antrada. Oh nggih, kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Bagong Padhararja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nun nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk Pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Bagong. Wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering Kayuwangan hawa panas sing sumundulana ing Kayuwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng wae bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku."
Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda ta? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ha monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karang wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho Yem, mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo tok Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung iso gala-gala kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget wae jenenge napa Ulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e.
Wis arep utusan Yama Dipati kak nitik Cingkara bala-bala upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah arep omong lak ngawur wae ta. Cemplungke endi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot ora. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki wis sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakjane wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan, kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah, taya kowe rusak, rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh. Sinten bapak kula? Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong.
yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas. Nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, "Nun, ganti iki meneh." Bola-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nang ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara. Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salabim dadi wong.
Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan Bu Kulun Bathara mangsa wang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bale Bu Kulun. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu kang pradenta Wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pula aku mulih nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane ning aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso ning apa ya iya sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki piye maksude iki ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul piye sapa sing arep tanggung jawab ndekno mau nang omah Gong nek arep takon ro bapakmu takon sapa bapakmu munggah nang kayangan takon dewa carane pripun Den ayo tak unggahke rasa kuwatir nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki engko gek mulih si Antasena iki nek mulih cilaka aku mulai ya ora ro dalane maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelar ira wang-wang iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra.
Maksudnya apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikulu Naroda. Supaya kowe digawa metu nang tempat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun yang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun. Loro tenan iki. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan.
Nek nganti kentokke Adijaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonya ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning nganti ngapusi nucu aku go. Nggih, kita Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Ono mati ya. Yo sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi? Ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata ndi dewane tunggale negara ayo.
Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Nah, sapa kowe? Bathara Brama. Bathara Brama iki sapa? Dewaning Geni. Dewaning Geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning Geni Bathara Brama arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brama. Ayo, aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ene merganing patimu. Wow! Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brama ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e, ana mesti ning sing lali, nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene, ora apa-apa bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkatku mati dereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kanggo ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak manjing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma manjing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo Gong aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu ka wis. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong, wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho,
Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma. Mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat. Gleleng tenan. Kobong gedene rajamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah Antasena ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Cilaka iki. Wis, sampeyan niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Saren dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan.
kencang warudayang pak pong. Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatos-atos Lidi monggo mlajar mawon, Di. Carian putra lamun ngawekasan yekawi sanggeni maya Wisnu Pradenta bisanggeni maya Wisnu Pradenta Bathara Guru Melayu Eden lasirmu piye arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru Melayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut lah ya lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mulane tumrap aku ya maju sisan ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora usah wedi ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru Daya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas. Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Gong Bagong le Gong kowe kok mendelik mripatmu Kang Supan demit apa le kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to Gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti 20 Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka ki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha to? Padha. Aku ro Gareng ki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwakke Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar ki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho,
Lah ya golek ana bapakmu. Iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu melocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulan Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebab apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku ki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa, Gong. As, kowe ki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga, jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling lho, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karepmu. Wah, lumut diajeni kowe. Wah. Wen. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Aya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sangarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kae adhiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli.
Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar iki dosa, apa Semar iki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Ning kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandur nang kene hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti ora usah kuwatir. Heeh. Kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sih. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakang-kakangmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong kuwi aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pila Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngayal. Iki lagi dadi top wayang lho. Lho. Top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Ha iki ora apa-apa nek entuk tendangi, pamere duwe sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe.
Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan tem kula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendhangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nendi Werkudara? Isin aku. Isin dhek nendhang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Kulon Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora soene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan Bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya.